Bun. Bun. Mbok meneh, Nduk? Iki aku rene nagih utang, Nduk. Mbok ngutang akeh iki lho. Ada sita omahmu iki. Coba. Mbok menanti to? Ya, nama dhewe, Nduk. Nama dhewe. Oh, mbahmu. Wis jajan urung kowe? Aku ora jajan. Ora jajan. Ya wis nek anu kok tak bali neh kok sesuk ya. Iki tak bali neh.